Tak kira wis isih nang jero frame. Ande tak. Ya soalnya kowe kan salah YouTuber sing awak dhewe YouTuber tergagal di dunia. Tak kira wis isih. Ade ra tau isin B. Iya. Sekirane gak ngrusoi wong dan jalure cek apik kanggo dhewe tetep terusno. Jalur pacu. Jalur pacu ngene. Shake. Ha. Kali ya sampean. Hati mumul, Bro. Kena neng Bojonegoro iki Kati mumul. lek neng nggonamu apa? Mbuk-mbuk apa-apa? Di binus wae sing komen enek sing Kemen apa? apa ya? Apa ngono lho, aneh-aneh jenenge. Wah, lek gudi be. Enek sing ngomong ngono ki apa? Kes piring. Kes-kes. Udele bae. Ya, iya kok nges-nges piring. Oh, udele longsor ki. Kes mesti dipangan. Kes ditotol pitik. Sak mene kae bolo. Ini kae bolo. Ini ki adalah hamba. Tapi enak. Kita ora konten sing ngono, Apa? sing gene ngomong cah Bojonegoro. Piye? Lali Cah pokoke. Bojonegoro kayak ini. Kon apa kon cah Bojonegoro yo nganggo dasem ngono iki lho. Gembet. Heeh. Apa iki kok tuman ngono kuwi iki ora horor, Bro. Tapi serme angin iki sini ngempet to, Be. Ngempet apa? Gede piring aku. Meceret ta. Mosok beceret. Kira kacau ora beceret. Coba kali saya jarang bantu menai. Wah, Apa? Coba. bangga. Angkrek, citang wi. Kok apa? Iki lho citang. Diteng apa? Citang. Diteng kan kae. Bisa ngereki. Abdei, Apa? putih cilik miber. Kita cilik berkontol. Salah. Ya apa? Sego nemplek nang pesawat. Mosok diusum wong mangan ning pesawat jibrat ngono kae. Lah kan putih cilik sego nemplek nang pesawat. Ayam. Duh, buri mare. Jaga apa dhewe lho. Mistis. Kembali lagi bersama saya di konten kami yang bernama Dibian guys. Gak perjuangan. Akah ho. Genge kok genge apa genge? Bisa ngomong. Genge kakek ngomong. Hah? Genge apa genge? Jenenge Kati Mumul. Kaki ngomong. Iki lho bro, tak doyan bro. Iki nek loro iki. Iki. Telu nok, Bos. Wih, kisah mau ini Wajar. kan. Wah, niki cara ngono jupuk kok diler sak jogan dhewe ya. Ndak nek bukan. Tenan kok sok nang masak jogan. Waduh, Bar iki. cato. Mundur. Sik. Oh, ora kudu ndak war kowe. Ana Kan mbok rontok. tak melon nek ngono, Dan mbok gawe. tukari ya. Kari manis, kerang manis, tambahi gula. Malah mendhe piye. Oke pemirsa, ini hasil Ya, cek. buruan amit malam ini. Tinggal aku mang, Bos. Di. Oh, ngaku bayi. Cek kowe iki lho lah pung. Duh, wah ande iki Bruce Lee, Bos. Kita Bruce ra hasilnya. Pas lagi kita akan pulang. Soalnya sentre wis ngenim karek senter siji tok. Dan genku sing ngene wae, Bos. Sing ngenim gene. Bayu. Kari manis, kerang manis, tambahi gula. Lagi Kesel aku. iki bola-bola iki tinggal mulai ya. Tinggal ya wis. Iki montar juga. Ya bukannya dek iki apa sini gak setia kawan yo, tapi kan wis full ya. Tapi ancan juga peduli kawan. Yo wis iki ora dhewe barang. Ayo mulai. Ayo wis. Pokok nek sempat ya dimasak nek gak yo di Di next sesuk sesuk, yo. eh. Soalnya yo keadaan wis gak koyo gak memungkinkan. nek wis gak los. Nah, Ajari ra los. wis gak los. Senane ibukane wong nek dolan Nah, rai. ibu ana wis kon mulai terus iki mang dheweani. Iya. Udah Wis mulai. dikene susu ambek Karo Denko. rompong. Rompong pra. Gak Dodot. udah tahu lah. Ayo. Wis. Kita pulang dulu kawan. Bijegrak perjuangan. Iya, Jar. Iya no. Bijegrak perjuangan ruang ya. Iya lah emang. Gerak. Perjuangan. Tarik sis. Letong.
Seenake cocote. Yo, aku Beda ora. gak ora tebe omong-omong. Mbok info tak kira cek kemasak lho. Lah kok wis mateng. Beda ora. Yo, empuk lah nek koyo ngene iki. Ki jatah sapa iki arek? Wes tang los. Lampora. Los no. Ini lho. Gak penak dhewe los. Iki jenenge kate momol bumbu hitam. Tapi rasanya kayak walang. Nah, ya tapi masakane Pol ya. dengan Iki gak arah kowe sing masak. markati. Nonton. Tapi sing berarti kan ingsun. Kan ndi iki? Kono nggure mah padang. Mangane njuk di video ri salah peri. Jelas kok. Enggak tuh ning set nih. Yo bi, viral itu. Mesti kamu dihujat kemana? Kepingin golek nah paling. Ayo. Tenan. Mbak Santi mbek Mas Nur pirene niku. Ngajak kono. Golek ndi? Paling sing ngidul kae panggone. Lu mate, Bro. Iya, nang jajal. Bismillahirrahmanirrahim. Kayak kecupan Tombol teko lesu lunga. Iya. Ya bener to. Iya. Tapi aku petak kok, Bi. Apa? Carane iki ngebrengos ben rata iki, Bi. Syukur. Percuma sing tuku tengah tok kok jajan. Tak mau. Oh, pengen nyebrang gawan. Aku ya penasaran. Tak tahu ana wak doyok yo, percuma. Ada ya, Bang? Wak doyok sing Sejenis minyak. penumbuh rambut lho. Sik. Apa ya aku ki tau krungu beritaan. Udah kurang yo sampai amis. Liro. Malah nyokot to. Gak. Apa? Minyak ya. Minyak sliro ku lho. Engko mbok ora pernah nang kene ya, say. Tinggal turu wis to dirumah semut. Bayu jaluk saran, Bro. Malah yang saran orang. Lho nek aku mari gak hobi brengosan. Cuma aku siji lho ngawur ya. Timun mulur. Hobi golek lagi. Apa kok protein tinggi, Bos? Iya to. Neng desa iki apa sini protein tinggi. Contohnya? Contohnya yo akeh ta, Be? Apa? Sisa, apa tumbuhan sing mengandung protein tinggi? Pelepah pisang iso. Iya, iki protein ora? Protein wi. Protein apa? Nabati. Iya. Pinter iki. Di sini didul. Rada luwih Udah lah. bro iki tawur. Nah, Semarang Roland itu bener. Terus apa nih? Tak apa nih ya? Terima kasih, Sir. Tanam 1000 panen 1 ngono. Kene wae. Iwak ndokem siwel ngono. Lha apa iki? Banyu lho kok. Banyu. Saya bro tak sepilno tanamane Bayu lho. Koyok ngene lho. Wah. Miliarder iki bakal iki. Iki kegiatannya apa bar iki? Pergi ya? Ngopi ya, Bos. Bayu. Gak, iki ngebengi neh ora jelajane. Ngumpul. Yo ora to jelajah misteri yo. Mistis ya. Kisah mistis. Piye njungo be aja ngono terus praksel piye aku. Lah iki lho. Ceritane Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada yang terhormat Bapak RT 7 Fajar Wijayanto serta teman-teman subscriber yang kami cintai. Gini apa gini? Kuwi anak melo. Gidel. Wis wis isin aku jar. Aja ngono to. Lho ke gak sik ngene lho. Pimpin yang lagi pekok ini. Oke kok bisa bro. Oh iya. Gak kayak apa cerita apa nih? Cerita sing ndi? Cerita mistis mana? Si abayan si aku dek. Dia mau ngamar-ngamar gitu ya, kok sadar isin. Sadar. Gak sing Payu lho. konten gak tau payu. Panggang gawi opo pada isin. Gak. Tapi isin tenan. Ya ono ya. Tapi gak diterusno iki. Pirang-pirang setahun ya nek papane. Ya pilih kabeh iki. Tapi Gak mikir mistis mang lho apa mistis tenan iki sumpah.
lampu kemudian lho orang Makan. ya Ini kan lampu mekan tuh jenis lampu. udah kena aliran listrik kok kabel belum mau makan pasan Gak ora kuwi dek di bengi. apa sing Sing dirok iku lho, rugu-rugu. awet cawo gitu Itu. Sing tagak lho teko wit sawu. kan ceritanya baru nyulah hati bumbu dia lewat cerita wong-wong ning merem-merem kok gede ki krungu jero koyo enek suara dirok Rugu-rugu lho. keng. Iki malam apa? Nek malam Jumat mesti be nek suara-suara Iya. kita tetep enek ning Makanya tiap-tiap aku rumah. tak gawe santai lah Jodi muni neh ruk melayu lah yo jenenge musuh ngono iki kan piye yo Ya golek amane ngono lho. yo kang udah aman Golek apa nih? yo tetep aman Gak iki ket wingi di video kok orang enek suara kembali lagi di channel kami Pluruan TV, channel sing rapat apa yuk? channel serap tak payu channel saya tambah terus serap tak payu lho Ya kok rung slogane kok ambek lalekno. gua apa harus dokter solan tenang jadi ini omongan dileduk maksudnya guru-guru bisa Ndi? kemarin raja lang gitu Jari sapa? Ade lho nek omongan yo apik-apik terus lho. apa tapi lah nang ngarep kamera Jangan nggurine. yang guru yo Bujiat Wis iki sore-sore iki terus kegiatan volley be volley. volley pokok iya volley iki cocok iki wong urip iki kudu olahraga biru Iya to. ya jarak suara Ndi? Bayu saiki ngerone iki bingung, Bro. gak bingung gak boleh Gendong-gendong kaya apa ya Tembian. tapi tau gawenanku Ndi? ini hasil ini Iya to. Tapi kena dibatok yo. tak kita orang di akhlak Iya. oh iya tek wis kelet Oh, nyambung wis- menyambung wis menjadi nyambung. satu ya kepala tugel mati Kejirim ding iki dia kena. kena sing cilik ke lho kok iso Oh, alah. gede lho Lha kok buntung ya? sistem apa nih jadi Hidropolik, hidrokoko hidrokoko jari keriting. ayo napa le ya Ayo. Wes, Bro. Iki kan penutupannya. Sebelum mengakhiri konten hari ini, mari kita berdoa menurut agama masing-masing. masing-masing Berdoa menurut agama masing-masing dimulai. Amin. Oke, terima kasih semua yang sudah menonton dan mensupport kami walaupun hasilnya belum seberapa. Kita akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kultus terus kumus. Set.